Ya Allah, aku nang oke. Lewat kono iso to Mas Pendi. Sini nang wong kan. Oh iya. Oh lewat kene neng. Oh alah. Lewat kene guys. Tenang ya, Dik, tenang, Dik. Monggo, Mbak. Lewat kene kita ternyata. Kayak bocil-bocil wis nggotongi awas. Soal iki banter-banter ya, Ram. Asing tenang. Tuh, gini bumbamu tuh. Saya mbak anak, beda iki kena ya. Kayak siramane. Ya ora iso no lek nggih pedal lanang ge dhewe. Arek pak tuh dekok ae kayak gimana. Ihir. Ihir. Jane ihir. Isin lho. Isin adalah kuwi lho, bidik wong lanang. Napa wong lanang apa? Wong lanang ki. Piye kuwi? Kene HP-ne lho kuwi. Galon sik Bu gendi junjung Mas Pendi. Aku ora kagak. Ya dino nang sing Endi lho galon? Oh, dhek nyen galon kosong. Karep pacit. Tuh. Galon yang enak burina, nyapo malah kering ning ngono kuwi. Tuh. Iya kae. Kena burina. Galone kena burina sih. Ya iki lho, iki salah siji sih, iki tuh. Tai. Ora lek nyang sampean. Tapi ya padha lho delok. Wes tutup. Dalam. Aku ane ngono kayak bojoku to. Iya. Iya. Ki ngono ben aku ya ora diisi to. Nggih. Kae lho banyu aku lho sing sing utamane. Ya tapi rono lek ngono. Tapi rono ki ora metoli lho kok ya Allah. Aku dhewe ngene aku ngono. Ayo ning nang ya. Cukup. Nah, yang ngono gak sempritan, kan kaya anu tenang. Kurang fungsinya. Boleh? Ya, digiglan, Pak. Hah? Ya, aku mau sering lagi. Kendi aku ane makot aku ngisen iki, Mak. Halo, gue ketemu. Aku lagi sana. Iki lho jaran aku ane sampe. Saya ngene kae. Pondok patang sampai